صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaum Nuhinil mursalina idz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atii'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh, al mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lagu maring Nuh listirakihim. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalam teka bitauhid lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana satemene Nabi Nuh litu lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalam kaum. Ka annahu kaya sedune Nuh sing rasul sita iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nisu qaumin tenaknisna lafat kaum bi tibari maknahu lan ngitung maknane kaum. Wa tadkiruhu te mudzakarna kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakar. Iskala nalikane ngendikan nagum maring kaum sapa akhuhum dulure kaum nasaban apane nasabe. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah Allah. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighima. Ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihi lan. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ni ing ingsun. Fima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kang sira kabeh bi lan mamin tauhidillah saking tauhidna ning Allah wa taati lan taat ning Allah. Wa ma salulan ora jaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ikilah dakwah ai alaihi alamat dautu. Ai ala tablighi tegese ing atase nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajren ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ana te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani sak alam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ning ingsun. Karro hubolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal qala takidan krana digawe taukid, ngukuhno, digawe penguat. Qalu padha ngucap sapa kaum Nabi Nuh, anu minulaka wat tabaakal ardal. Anu minono to percaya kita nusot dikutikse bener kita laka maring sira eli kaulika tegese maring pengucap sira. Tawat tabaaka hale anut ka ing sira sapa al ardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan wa fikiraatin wa atbaukal ardalun. Utai pira-pira pengikut sira jamu tabiin. Mubtada unte dawu atbauka dadi mubtada. Utai pengikut sira iku al ardalun pira-pira sing ina. Aisyah falatu tegese pira-pira wong bawahan. Kalhakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asakifati lan tukang sapu, tukang sepatu wae tiang-tiang sing inon. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima lan perkara kanu kang ana sapa ngake yak maluna iku nglakoni sapa ngake. In hisabuhum illa rabbi, illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh, mah hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh, tak lamun ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono amal. Ma'ibtumuhum mongko ora ngino sira kabeh ing kaum. Cek wong gedhe wong cilik hisabe urusan amal, ora urusan status sosial, iku ora urusan dawuh Nabi Nuh. Wa ma ana bitoridil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun iku bitoridil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nadhirun mubin. Ma ana tegese ora ana ta ingsun iku illa nadhirun kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayyinul indari tegese banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalau padha ngucap sapa kaum Nuhin la ilam tantahi lamun ora kak leren sira ya nuhuin. Kowe ora leren ora berhenti ama sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan naktine bakal ana sira menal marjumin iku wong sing bakal tak antemi bil hijarati klan watu abisatni ta klan tak pisoi. Kala dawuh sapa Nuhun Rabbi dengerani sunina kaum sak temene kaum ingsun kadhabu mendustakan sapa kaum ingsun fakta. Mongko kula aturi buka panjenengan bene antarané ingsun wa benahum antarané kaum fathan kelawan buka tenan sedaya keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan
Wa najilan nyelametno panjenengan ingsun wa manan wong mak ya kang sertane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin. Kala dawuh sapa wa taala fa anjina. Mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh wa manan wong mak kang sertane tak slametno fil fulki ing dalam perahu utawa kapal al-masfuni kang penuh. Ail mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi sing manusa wal hayawani lan pira-pira kewan. Barang ngono summa akhrajna mangko nuli nang dalam ingsun ba'du sakwise nyelametno sing apik badha injahim sakwise nyelametno sing apik. Allah nenggelamno al-baqi nak ing sing ora apik ing sekerine min kaum sangga nabi. Inna fi dzalika satam ing dalam kabeh ayat tenek ana ayat wa maka lan ora ana sapa aksaru makake kaum mukminina iku mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satam ning pangerane sira Muhammad la wa yaktine uta rabbuka al-azizur rahim iku pangeran kang menangan al-aziz ar-rahim kang kewelasan. Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Jadi rasul pertama sinten? Nabi Nuh. Adam mboten diitung, mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten diitung, dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istilah awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Karena urutane kan Adam, Idris terus Nuh. Jadi Nuh itu generasi ketiga dari urutan Nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas Rasul dia mulai Nabi Nuh. Terus umatnya Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini Sulaiman mboten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten. No, mulane tiang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiang-tiang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus kula jenengan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga piye-piye mun disterilkan ya, karena kita sudah disteril, nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru. Ya niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus aniki gitu macam-macam, nah, terkontaminasi lagi parah meneh saniki. Nah terus ciri khas tiang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul asmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ini Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul asmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Karena Nabi Nuh nampun duka niku maksudna sak anak putu. Nek maksudna sak anak napa? Putu. Dadi Rabbila tadar alal ardi minal kafirin napa? Tayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yaidu illa fajirum kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engkau misalnya wong kafir iku kok dia anak turun, yo anak turune yo elek pisan. Wong aneh wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariate Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik saleh iso dadi anak gendho paham ya dadi niku yo kowe yo aja GRC. Iso diwale nggih saged napa? Diwale. Tapi yang jelas niku ini nggak bisa diikuti oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah dalam Thariqah Sadiliyah, niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas. Umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad, anna fi aslabihi may yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad, bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani maksudnya kaumnya. Kalau nak mateni wong kafir berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir.
Lah itu repot. Lah iku nunjukno nek Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kulon siapa ini teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah. Sinten Walid? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiyang-tiyang Ansor, tiyang Muhajirah. Mayuhni angki imanu kisean. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya kata Nabi. Karena jadi Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang makmum darah ora maca tabat jada biasa itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja'ul. Ben wong eling nak Muhammad tu tahu salah, lha kurang ajar kok kanthi wong gendone, mulane wong hati-hati. Kalau mau maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Ane wong iku ya akeh. Ane ada kaya kowe ra paham wis maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak tarawih, Al-Tolin Yasin wa Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad kata gendho ora salat anake melok TPG, anake poso bapake rong poso. Anake iso salam bapake ora iso napa? Salam nunjukno nek wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nek wong saleh anake fasik jarang, enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham, tapi gak jarang. Nah, iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan Asyadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Nggih to Nabi Ibrahim secara napa? Lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misale Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena sapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena bisa. Padahal sangka iki kok lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham ya? Mulane jare pelasan sadhe piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok ora ilmu. Wong dhisik aku kok aku. Lha iki mau cerita, dadi dunya ku ana ilmu. Ya ana ilmu, ana hira itu sentimen. Lah ini terus sekarang jadi tarekat besar di dunia. Sing sitok tarekat Abdul Hasan Asyadili, sing sitok tarekat Haddad sing gada ratib Haddad sinten Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu sayyid paling khusyuk mulai cilik wutuh. Niku syukure ra karuan. Lahir wutuh bapake sujud syukur, alhamdulillah anakku wutuh. Minimal wis aman saka maksiat mripat piye. Dhe bapak kok saleh. Dadi aku anake puto iku sujud syukur sumeneng alhamdulillah anakku puto minimal wis maksiat aman saka maksiat utuh. Ya jane wong wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi. Berarti dene seneng nek Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat, Abdul Haddad itu ketat sekali. Sing aran Nasoih Diniyah, sing aran Risalatul Mu'awanah, sing Ratib Haddad, sing masyhur kan apa? Ratib Haddad.
Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abdul Hasan Asyadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya delek rotib napa? Ada. Nah Abdul Hasan Asyadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sallahu fi ardi faqad ahabba alla tadhhara maghfiratu wa alla tadhhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ora ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah yo mergo ana maksiat. Mangke jo nganggo iku kabeh, mergo umate fasik-fasik. Ini banyak kepentingan lah. Selain ini dhewe ya untuk fasik barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Syadziliyah dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Jan iki wong maca Mursi kabeh mergo ono Nurdin napa Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah wong Mbah Guru Abdul Hasan napa Asyadzili. Lan iku di Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora sakral. Tapi jawab Allah niku fa aina adu ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghafurku tak ada kok iki. Wong kok ora tau apa. Dosa. Dene kowe ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida dungu. Nah, mulane kula ora ndonga perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasik kula tenang mawon. Banyak kepentingan. Macam-macam. Lah iku yo ana bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono fasike nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul khotimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kue neng hidup nyata di tonggo fasek kue siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasek atau tonggo fasek juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita iku orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah mestinya ora usah ngoten, nggih biasa mawon, guys. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip meniki. Ya kula ya bingung waduh. Kula kenyolati wong Islam saya sakit ibuke, sakit dulur-dulure wis. Wis kula cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil wonten mawon cara ilmune kula ya menika. Sing jelas niki kula jenengan ya ora rasul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan sul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita sul khotimah mun saiki mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Iki ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir apa ya Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya awake dhewe ra mesti Gus khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa bae kula. Kok tak netral lho. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora gua gereja iku ya ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku
diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok hormati. Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongko amalan gue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Kok nabine disinggung, dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kuwe. Ngelemokno asu kok mangan kuwe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal azal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu khrijanal azu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdul bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulkan. Apa samin kalbak yakulkan? Asu melemok nongko rak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongane Abdul bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lha ora salah-elek wong iku Abdullah ku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya gue ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa? Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot, dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih mbek Nabi jubah. Gitu itu nih mbek Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku cah elek dituruti. Allah nggih tesih biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat di Umar. Alam yakul dua kata wadilum. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus jare Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku nabi agar gak dilarang ya melangkat. Maksudnya aku iku nabi ra koyo kowe ra kakan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Bang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten akan perhitungan. Nyempet. Pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim minhum mata abada wala takum nawa ala kufri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundurna. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdullah bin Ubay min ahli Abdullah bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdullah bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdullah bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyak dielek-elek kok tetep teko, coba dijaluk digek. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nara Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Dadi kiai saiki ngedemi hak ku paling gak kuat. Cuma ra nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya? Tapi kan grutune iku ra nguati wong nggih.
Ngumpet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Ngumpet. Nah, anak kowe ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mesti rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Iya ta ora? Lho gak usah munafik jawab. Wong buyutem yo rong salat ada ana ora salat tegas. Lah misalnya buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane kiai alim diabri wong fasik wis mbiyen iso wae sing fasik iso ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso husnul khotimah. Kowe bayangno suudon berarti ra usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asadali, ilmune Nabi niku kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas mboten. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu fil araibin intazawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismail nisbatuhu. Namun jelas kanjeng Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wa ikhtara min Bani Kinanah Quraisyan wa ikhtara min Quraisyin Bani Hashim wa ikhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azhar sak dzurriyae tuntas. Nah iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno nabi ku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia tok Spanyol. Sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babahe tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar akhirnya era anak wis wae nggih. Eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Malah lagi kayak sembahyang, butuhnya Abu Jahal misalnya jadi wong alim terus misalnya jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan, maksudnya mereka bin Abu Jahal, bam sapa, karo, Mulane Quran nangennya wong khusyuk ngene, dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap, ben ra khawarit sampean tak elingno, ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mesti kok tabtahuna aradul hayatid fa in tawai maghanimu katsira. Quran nanya wong saleh ngeten kadzalika kuntum min qabl faman nawahu alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten nggih contoh paling gampang kan. Wae kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara saniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak dudono silsilah ayat niku, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasilnya terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah Kila itu Usama, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usama. Wah, ambek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoke sahabat kan. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoke sahabat. Ditusuk, mati. Nabi duga entek ngame oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafatkan la ilaha illallah? Pakai fabika bila ilaha illallah. Kowe sok ben tanggung jawab nang kalimat la ilaha iku piye? Tapi inama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafatkan itu. Nabi
Nabi itu tiang apa gitu, tiang nabi ya nabi itu beda. Pokoknya iku nglafal la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong mun nate bacok tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambake iman niku golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkol bi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek duka. Walhasil terus pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini digojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe yo tau kafir. Bareng Islam dadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai kowe masuk Islam mergo aku wis menang. Saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu. Buang tuwek tobat amen kabinan takwa men astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lha kok dhisik piye? Wong tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lha iku pangeran anggo wong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye eling to kowe yang dhisik. Terus faman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Lan fatabayyan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Sitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas meniki. Cara kuwi tegas zaman nom. Tak lem apik. Tegas kok tuwek, jan kes meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbokmu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau takon. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Jadi ketemu ngono perkara. Pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu famanna. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Mulane wong saleh iku ngaji. Kulo niku wis kiai pengalaman. Mulane kulo ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae sero ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbah yo ora salat, bapak merondok mampu salat. Anake terus kiai pahpoh. Ape nyuwe ping ora salat. Iya nyuwe ping buyutem se. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat terus mesti nganti mati, sowe Gusnul. Nek wong kudu eling kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman di